Saapi-apike menungsa kuwi nalikane ning uripe kuwi mang enek 5 perilaku. Lah niki kuncine gen wong kuwi mang diutamakne Gusti Allah. Lah wong diutamakne menungsa senenge awake dhewe kaya ngono. Apa nek diutamakne Gusti Allah. Wong nek diutamakne Gusti Allah dilalah ndonga. Pengen jodoh langsung parkir ning ngarepan. Dilalah pengen anak, gawe ora patek kesel, isuk dadi. Dilalah pengen duit, nyambut gawe lancar, dodolan laris dan sebagainya. Lah niku kuncine nek jenengan ning urip iki iso nglakoni 5 perkara. Sing pertama napa? Ayyakuna ala ibadati rabbih muqbilan. Ketika setiap aktivitas panjenengan niki dilakoni diniati sebagai perwujudan ibadah. Nandur pari, wah iki tak niati nyambut gawe nggih sangung ibadah. Mangkat ning pasar dodolan, wah iki tak niati nggih sangung ibadah. Keluargaku gen slamet saka perkara sing diharamne Gusti Allah. Setiap aktivitas panjenengan, wah aku nulung wong, wah aku turu iki aku leren tak niati gen kuat ngibadah, aku mangan gen kuat ngibadah, aku ngombe gen kuat ngibadah. Semua aktivitas kebaikannya diniati sebagai perwujudan ibadah. Niki kunci sing pertama menungso gen entuk dekengan pusat. Kuncine dekengan pusat sing nomor 2 napa? Ayyakuna naf'uhu lil khalqi zahiran. Piye carane panjenengan senantiasa berusaha untuk bisa memberikan kemanfaatan pada sesama apapun bentuk dan wujudnya. Piye carane dadi menungso sing manfaat. Piye carane aku ki manfaat. Lho nggih. Ini penting. Imam Ghazali niku ndawaken wa min ajali ta'ah wa afdhalil qurban idkhalus surur ala qulubil muslimin. Di antara bentuk ketaatan yang paling mulia, ibadah yang paling utama inggih punika idkhalus surur ala muslimin. Nyenengne wong, minimal nek ra iso nulung wong, ra iso sedekah, ra iso apa, nyenengne. Nomor 3 napa? Ayyakunan nas min syarrihi aminina. Ketika dia itu mampu menjadi pribadi yang tidak menyakiti orang lain, mengurangi duwe masalah karo wong, iki kunci nomor 3 wong kuwi gen entuk dekengan pusat. Nomor 4 apa? Ayyakuna amma fi aidin nas aisan. Nomor 4 tidak menyandarkan diri pada manusia. Wong kuwi mang uripe kuwi mang nek pengen entuk dekengan pusat sing nomor 4 ora nyandarne uripe karo menungso. Artine apa? Uripe iki mang tawakal ala Allah. Uripe dipasrahne Gusti Allah. Imam Ghazali ndawaken man tawakkala ala Allah kafahu. Sapa wong sing uripe iki dipasrahne Gusti Allah kafahu, wong kuwi uripe dicukupi Gusti Allah. Wa man tawakkala 'alan nas wakalahu. Nek wong kuwi iki uripe bergantung karo menungso. Direwangi-rangi ibadah, direwangi-rangi nglakoni kewajibane karo Gusti Allah. Akhire wong kuwi mek gur nyendekne uripe karo menungso ae. Ya kuwi karo Gusti Allah malah dijarne. Tapi nek wong kuwi uripe pasrah ning Gusti Allah, ikhtiar dipolne, sisane dipasrahne Gusti Allah. Tenang. Hasile kuwi mang mbuh sesuai karo sing dikarepne apa ora, wong kuwi padhang banget. Leres napa mboten? Tapi nek wong kuwi mang langsung positifne tedir, disiki kersa. Ikhtiar sing diusahane kudu hasile sesuai karo sing dikarepne. Babak belur. Mumet digawe dhewe, lara digawe dhewe. Mulakno aja gampang nyandarne urip iki karo menungso, sandarne karo Gusti Allah. Wis usaha nandur pari ngene. Waduh iki udan iki piye nek kebanjiran. Wis Pak, penting wis ikhtiar pol. Pasrah ning Gusti Allah. Lah iki piye to, Bu? Ya wis ya salat ae. Donga ae, pasrah ning Gusti Allah. Lah iki ngene kok piye? Wis pasrah ning Gusti Allah. Lah iki aku karo wong kae kudu kon ngene. Iki wis ngene. Penentune awake dhewe kudu wong kae. Pasrah ning Gusti Allah, njaluk ya ning Gusti Allah.
kabeh dibalekne Gusti Allah. Wis insyaallah dekengan pusat. Tapi kalau orang itu hidupnya bersandar pada manusia, seolah-olah tidak ada orang itu kamu akan mati, tidak ada orang itu kamu akan sirna. Waduh, bahaya. Sirik kecil itu bahaya. Mulai nemen ngono ya iso sirik gede. Naudzubillah min dalik. Nomor 5 kuncine untuk dekengan pusat napa? Ayyakuna lil maut musta'idan. Wong kuwi kudu sadar bahwasanya kematian itu benar-benar ada. Uripe iki gen ora ngangen-ngangen, seolah-olah kaya urip selawase, seolah-olah kaya arep nyekel donya, kaya arep ngemplok-ngemplok donya. Dadi kuncine urip gen entuk dekengan pusat, dekengane Gusti Allah sing nomor 5 napa? Yakin nek mati kuwi enek. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing ambekan sing duwe nyawa kuwi bakal bongko. Ngono lho. Akhire malih wong kuwi pasrah, tenang,